Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala sayyidina wa ala Muhammad ibn Abdillah Iftah ila birahmatillah adada ma fi indillah salatan wa salaman daimaini bidawa minulillah wa abdullah hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma'alamna innaka a'mal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du thumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihim fid dharain amin ya rabbal alamin. Parwalan riwayatake sapa Syekh Al-Bazzar kaidon alim alih padha karo dzakirullah taala ma min qaumin ora ana utawi kaum jalasu kang padha lungguhan sapa kaum majlisan ing nggon lungguh ing majelis watafarroku lan padha pisah sapa kaum nganggo saking majelis walam yalkuru lan ora padha dikir sapa kaum Allah taala ing Gusti Allah taala fi ing dalem majelis illa ka'annama coba kaya-kaya sak temene perkara iku tafarroku padha pisah sapa kaum anjifati himarin saking batange himar wakana lan ana apa lam yaqulullah taala alaihim ing atase majlis ing atase kaum iku hasrotan dadi rugi yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Warawa aidon mamin qaumin jalasu majlisan wa tafarraqu anhu walam yadhkurullaha ta'ala bihi illa ka'annama tafarraqu an jifatihi marin wa kana alaihim hasrata yaumal qiyamah. Wong-wong tumrap tiyang ingkang seneng tongkrong, seneng kumpul, seneng ngerumpi, artosipun seneng kumpul. Nek kumpul niku teng cara teng Arab niku bahasane majelis. Mungkin nek jenengan lagi preso rata-rata bahasa majelis niku digedamel majelis sholawat, majelis zikir dan sholawat. Majelis yo mboten niku tok, kapan jenengan lenggahan tiang kalih, tiang tiga terus ngrembug perkaris napa lah niku wau dijenengi majelis. Gerdu niku ya kena dijenengi majelis. Mergo napa nggo kumpul-kumpul, nggo jaga, nggo gawe ngamanke lingkungan. Niku ya majelis. Nah, teng mriki malih kaum jelas majlisan wa tafarraqu anhu wa lam yaqulullah ta'ala bi illa ka'annama tafarraqu an sifatihi malih. Nalika ana wong sing kumpul-kumpul tur nanggon kumpulan niku wau babar belas mboten wonten zikire, mboten wonten le nyebut. Mula nalika wong niku lunga saka nggon dikir niku sing tak contohke menane anane gerdu nang arep masa tak contohke langgar kok kalus tem. Jenengan lenggahan teng gerdu. Lah teng gerdu niku dilalah teng mriku babar belas boten wonten dikire dhateng Gusti Allah. Mula nalika wong niku tindak, nalika tiyang menika jengkar saking majelis niku wau, niku kaya-kaya diumpamake wong iku bar lunga saka ninggalke batang jaran. Mriki batang himar. Himar niku yo meh kaya jaran. No. Artine napa? Artine batange niku ageng. Jenengan kira-kira nek lenggahan ngeten iki. Lenggahan
enten napa nggih tikus, batang tikus setunggal, tikus mati pun dadi batang. Teng musala misalnya teng pengimaman iki jenengan risih apa kepenak apa wani, risih mambu diluru. Mbok tikus, boniku napa nggih ayam. Kula sing sering kan PT kali tikus niku angger mati mboten kunani iki nang ngendi brang-brang wae. Lah niku nembe alit. Artine teng tempat niku sing wonten batange niku wae dinggeni niku mboten nyaman. Mambu niku ge alit lho, misale tikus. Lah teng mriki kaya ninggalke batange jaran. Lah kira-kira ambune kados napa? Gedhi. Nggih to? Lah agung. Lah niku nek artosipun nalika tenggen natijaipun perkumpulan ingkang tanpa wonten dikire niku kaya-kaya mambu batang. Nah iki perkumpulan apa Mas? Ya perkumpulan apa mawon. Mula nek teng desa